Ngeblok lagi, ngeblok lagi. Waalaikumsalam. Iki dapat anu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat rezeki lagi nggih iki. Dari nasabah Mak Damis, ya Allah. Ini Mbak Sekusi. Ya, belum. Tak gelari dulu nggih iki. Alhamdulillah dapat rezeki lagi dari mana Mbak Spicy? Dari mbaknya yang nggak mau disebut namanya. Nggak, ya Allah. Ya Allah. Terima kasih. Kerjanya di Taiwan. Aslinya Trenggalek ya, Mbak? Aslinya Trenggalek ya. Wis matur nuwun dari Gustama sing bales. Jane nek suro-suro ngene iki mbok sepurna namane ta apa kok nggih muga-muga di bulan suro iki ki nek wong Jawa ngene iki biasane dibancai tironan ngono lho ya. Nek sepurna namane kan tironane awakmu ben diparingi keselamatan. Iki menune ada urap. Kayam apa? Iki terancam. Oh, terancam. Terancamnya Mbak Spicy ini. Urat tapi sayurnya mentah. Sayurnya mentah. Ini menunya ngawur. Nanti nek uang anoran nek romantis serbu nanti nyerbu disi ae. Iya. Biasa harus niku godhong-godhong kepak. Nggih, Mbak niku godhong nggih dibawa pulang nggih di. Mboten enten sisane, Mbak. Nggih. Saking senengan ngate niki tiker-tikere wulu ngono. Ya Allah, tagane suruh kinggir. Tapi yo les kabeh. Nyeluk yang lainnya yo nayo. Iya, iki jadi sak blok iki mbok kulon. Pasukan kulon. Kulon, iya gentinan kulon. Mosok etan ambek endi? Etan ambek kono tok gentian. Ben ngrasakno. Si cantik orang ramah sih kan. Yus ki di toto-toton dike aku onek ndoke barang ini ngono. Dia yang diangkatkan, Dek. Ya Allah, kata. Akan, Bu. Enggak kok kata amanmu. Pesannya terakhir porsi besar, Mbak. Buat tetangga. Nggih. Mbak kula nyisih nggih kangge maem nggih. Maksudnya kondo ning kene, Mbak. Tak nggih mak nggih mboten masak. Allah, makasih loh Mbak, pokok namanya juga mau disebutkan. Ini ada berapa Mbak? Dua empat. Disisipkan dulu. Iya. Nanti barang itu. Iya. Berapa yang diambil itu? Sekitar 24 Bu, ini sos kopiro. Piro nih? 4. Mau naik mas? Napat? Biasanya napat? 20. Napa karo 20 sapae kono dicelukin kok tak hitung iki pikir-pikir ke iya heeh ono gak tak pikir ngir ya ngono mau gede pangke nae jaluk iki sing telah ta kang karo kene iki dadi engko gak iku dikendani ora buntel dipangan kene mak ora bancaan nggih heeh bancaan iki kayak ya anak-anak ya Allah iki dicatat dengan rapi dan imut. Sudah tidak setinggi telur tengahnya terong tis. Tapi sini sini bu engkau iwa tu yang racu bu Cino mau nih nek orang gini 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 untuk buntelan kudi terus digowo muli sop buntelan diteren dipangan iki kan wong kene kan wong desa nggih ora piyayi niki kan carane piyayi yo nah yo makan iki diamankan
Mbak Taiwan dibagi. Pokok terima kasih ya, Mbak. Muka-muka belum sembales, lemah teles. Direnggang, Mbak. Apa? Enggak timannya direnggang. Mbak Sepisi pulang, Ger. Terima kasih, Mbak Sepisi. Monggo, Ger. Waalaikumsalam. Siki bakal undang-undang, Ger, ya. Kesini mau panganan, ya. Tutupin, Ger. Mau nyamuknya. Karena akeh. Itu makan di sini, ya. Hah? Apa makan-makan? Nah, ini lah. Mangan kadal. Kadal. Lilin. Bu Om kok rene ya? Gelem kok ora? Ada sekok ya. Eh, Bu Om kok rene gelem kok ora? Kok mangan lilin. Nisa lah tak mangan lilin. Kak. Kok tak beli ki ya? Nisa lah. Kok mangan? Mangan eh. Iku wis aku beli. Iya, halo guys. Ini ya, halo guys, aku makan guys. Halo guys, kita makan. Makan nama? Nama-nama. Makan ayam. Ayam. Nama saya? Nama saya. Siapa namanya? Reza. Sama ini namanya? Kevin. Kevin, ki namanya? Pendi. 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 Kita harus Pendi Sitotang. Ayo kita bisa menang. Kita bisa panggil apa? Orang-orang, oke. Nah kita, wis tak pateni apa engko? Ki celuk-celuk dhewe. Ya wis iki tak tutup dhisik, Ger, iki tetep melaksanakan amanah negara iki. Negara permanganan per jablokan. Los. Nek dambes ngene engko tak kurangi permanganan alus per jablokan. Ki wis sakmene ya, tak tutul iki celuk-celuk wong nek gembor-gembor-gembor ngono. Untel sak godhong-godhong kemah engko wis. Tekan samono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis gak sida celuk, gak sida wassalam ya kurang detike. Apa celuk-celuk ayo melok Mbak Dami ya. Melok. Iki sing sisih kono kulon nggih gentenan ya, kulon dipanggil. Wis bentuk rasane nek. Ora nek wong nggih. Hah? Ana wong ora. Das. Das. Ayo melok man-man nggonku ya. Anakku turu lho. Turu ya wis gak sido. Turu. Wong ki panen mangane dipangan kono. Ora berkat. Ayo mangan kono ya. Mangan iki lek. Heeh. Iki tak celuk lek saripah. Enten lek saripah. Yo, Pa. Ayo man-man nggonku ya. Mangan apa karek karo kono? Iki dene yupah ya. Mewang desa yo ngene iki. Ayo manggon ki ya. Mangan. Heeh. Lho. Piye lah? Piye? Ayo. Lah rak yo ngono kok nyauri kok aras-arasen iki jane lesu apa piye? Oh nyauri ya kuange lesu ger. Iki tak nyelok yuram. Ayo, ayo nenggonku makan-makan. Makan-makan. Lera kok jak. Hah? Nanti. Wis sehar nok. Sehar ya wis. Kayak yo bancaan nggih ra kersuro ngene iki yo bancaan lho geger sam kandar yo. Tironan lho. Berkat nah. Yo tironan. Lah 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 lah. Lebek perkira tironan. Ayo Aris. Ayo makan-makan. Oke. Oh. Iki lagi celuk-celuk ya. Pokoke tanggane iki yo akeh nggih. Kae mbok sapa kae wis kono ki arang-arang blok iki arang gelem nggih. Nek kono kuntek. Wah, mbok tak serbu yo. Ora gelem mangan kono untuk loro-loro. Ana komet ya. Aku iki nek matan gak penak sing gak entuk ngono iki. Wis tak celok ngono. Wis teko deni teko anu ta wis. Dan ayo makan-makan. Manua, aja mah disik goblok. Sat buang. Makan enak. Tak tunggu disik. Kengko bayaran iki cek mangan ngene iki.
ususmu kae kok enak malah molo-molo. Iki prai dise disalahno jalan kata. Dadi iki mangan dipangan kono ora digowo dibuntelin. Oke, wis ayo kita balik rene. Heeh, balikno ora enak. Ayo darono. Kowe gak butuh. Aku periksa. Wis ayo darono. Mangan. Ayo. Wah, seh nek apa ora? Seh wae. Oga iki lho. Rini gak tahu kok, Cah. Anak. Lho, enak ketok ya bener. Kok anak bali kok. Enak. Sing lanang enak. Kenanya sih. Wis tadi tak nyeluk. Deni, Deni wis dik. Ora beras akeh. Ora. Iya beras akeh, Mak. Saiki, Mbak. Iya, saiki. Di basoleken. Iya. Iya, ditandukno. Lek. Wok wopok. Kupingnya seleten. Eh dicelok nyomake dicelok. Enak bah, enak bah damus berok-berok kayak yang dan diceluk no. Alak pelintang perisiran mak bah. Ada ya, bisa kayak aku pegang selatan enak diceluk bang. Oke, yuk, makan besar. Ayo, makan besar. Wes nih, wes dong lubuk. Pak Kiai Salikan, alah ya, saingannya Pak Caple. Alah lagi yo Pak Kiai Basong jare. Yo ora ayo ada rumpah ya. Wis tekan sak meneh ya Ger ya. Yo wis tekan sak meneh ya Ger iki. Tunggu selanjutnya. Wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.